Ceritane ngantos Megatruh niku awale napa mawon? Nek lahire, gambaran lahire menungso? Oh. Mijil. Nggih, lajeng? Mijil, lajeng rumiyin Sinom. Nggih, sinom. Kinanti. Kinanti. Mas Kumambang. Pucung. Asmarandana. Asmarandana. Dandang Gula. Pangkur. Pangkur. Megatruh. Megatruh. Pucung. Pucung ya. Ini sudah tidak bisa lebih di atas lagi. Ini sudah puncak. Jadi tidak bisa yang ada kebudayaan musik yang lebih tinggi lagi dari ini. Lagune sejeje to niku. Lagune benten-benten to. Jadi saiki wong Jawa nek gawe lagu paling pol campur sari. Wis gak iso ngluwihi Pocung, Megatruh gak iso. Karena sudah sampai puncak. Maka kita itu sama Islam itu kaya tumbu ketemu tutup. Nek Islam tok gak ada kabudayan, kon mek tumbu tok, nutupi apa kon? Kudu ana tumbune, wis ana isine, kae ditutupi nganggo Islam. Kene iki wis nek Gusti Allah iku tan kinaya ngopo, tan kena kinira, tan kinaya apa. Laisa kamitslihi syai'un, wis weruh wong Jawa ket biyen ki, Pak, nggih. Walam yakullahu kufuwan ahad, laisa kamitslihi syai'un, nek cara Jawane Gusti kuwi tan kinaya apa, tan kinaya sapa, tan kinaya ngapa. Wong Jawa gak atik Quran wis weruh iku. Cuman disertifikasi nganggo Quran. Upama gak atik sertifikasi wis weruh jane kene, cuman tiketnya gak oleh gawe mlebu swarga ngono ya. Oke. Coba lainnya apa, Pak? Yang filsafat Jawa yang sampean ingat, saya minta beberapa filsafat Jawa. Ilmu hidupnya orang Jawa. Napa? Oh, anu, dasa namanipun. Mboten. Ajaran mbah-mbah biyen, misale ngunduh wohing pakarti, oh, ngoten niku. Nggih. Becik ketitik ala ketara. Oke, becik ketitik ala ketara. Sadurunge Islam teko rene, Aji Saka wis ngerti kuwi durung? Jauh sebelumnya. Baru Al-Qur'an kasih legitimasi, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran. Nyuwun sewu, sadurunge ana ayat iki wong Jawa wis ngerti becik ketitik ala ketara. Coba siji meneh apa coba? Wong nandur bakal ngunduh. Wong nandur bakal ngunduh ya. Mayyazra yahsud ya. Jadi kita sudah punya sebenarnya. Jadi kenapa kita bikin Indonesia kok tidak menghargai karya mbah-mbah kita? Kenapa kok sekarang diremeh-remehkan Jawa? Kok sekarang kita itu pengen seperti orang Barat, pengen seperti orang Cina, pengen seperti orang Arab? Karepe ya apa? Wong kon luwih ampuh, wong kon iku Garuda kok kepengin dadi emprit iku ya apa? Kita mboten, kita ini Garuda perkasa, lah kok kepengin dadi manuk jalak uret. Ana sing kepengin dadi apa, rek? Apa iku? Ana manuk prigantil apa? Jadi gitu ya, ngerti maksud saya? Makanya Trenggalek ini tak gadang-gadang, rek, ayo bangunkan dirimu yang sebenarnya. Saiki nek ngono ya apa? Jarene haram musik. Lah ngono ae. Tadi beliau ngene, aku sekarang saya njaluk. Sampean di sini tetap ndak apa-apa, nek sudah capek betul sumuk dicopot ora masalah. Itu senengen arek-arek. Wis gak apa ya, ngono ya gak apa ya. Aku njaluk Mas Jijit, Mas Jijit, Mas Joko, sapa beberapa orang ke sini. Aku tanya kepadamu, wahai anak-anakku. Pertama Allah menciptakan cahaya. Kemudian cahaya itu diputar oleh Allah. Dia kemudian menjadi kumparan-kumparan dan ada yang menjadi padatan, ada yang masih menjadi gas. Yang menjadi padatan menjadi tata surya, planet-planet. Kemudian di alam semesta itu Allah menciptakan menciptakan air, udara di tempat-tempat tertentu, di planet tertentu, ngono ya. Mari menciptakan air, udara dan habitat dasar, baru Allah menciptakan pohon-pohonan, betul enggak? Setelah menciptakan pohon-pohonan, Allah menciptakan binatang. Mari kewan apa, rek? Sebelum itu sudah diciptakan malaikat, jin, binatang, baru siapa? Jadi aku saya takon Pak Bupati, menungso iku dulur barep ta buncit? Dadi wit-witan niku adikmu ta cacakmu? Lah, kok kon kurang ajar karo cacakmu? Kok tebangi sak karep-karepmu? Alas kok gunduli. Selamat lho. Asu iku gak iso meso. Sing iso meso malah menungso. Nek asu iso meso. Bayangno, misalnya kan, "Oh, asu," terus asune bales. "Dasar menungso," ngono ya. Oke ya. Oke, ini belok sedikit soal lingkungan hidup. Jadi mbok kita itu hormat sama kakak-kakak kita, duwe sopan santun, duwe pengabdian. Binatang itu kakakmu loh. Sebelum ada manusia sudah ada binatang. Jadi ojo ngenyek kewan, ojo benci kewan. Babi ojo dibenci. Sing gak oleh dipangan. Lah, lapo? Nek kon mlaku jejer babi gak masalah. Wong loro joget. Gak masalah. Sing gak oleh kok, nek gak oleh dipangan, harus dibenci ndak? Jadi kenapa orang pada benci babi? Eh? Langgit ambumu lah. Nah, soal ambu ya kan ya ambu. Kita semua bau, maka kita butuh parfum karena kita semua dasarnya adalah mambu. Gak ono wong gak mambu. Mulane butuh parfum kan gitu. Oke, ini belok sedikit. Tapi sekarang gini. Aku njaluk Mas Jijit, temukanlah musik di sini. Tapi jangan pakai alat musik. Coba gali musik tapi tanpa alat musik, karena biasanya yang dibenci itu alatnya, gitarnya dibuang aja itu, dibakar, ngono to. Itu. Wonge sing duwe gitar larang kayak ngene kok ngono ngobong. Ndi sing ngongkon? Prak, ngono to ya to. Allah mengatakan, "Wahai hambaku, kalian punya kehendak dan aku punya kehendak. Manusia punya kemauan dan aku punya kemauan," kata Allah. "Tapi harap kalian ingat bahwa yang berlaku adalah keinginanku." Jadi kon kate nang dia, kate kepingin nopo ae, sing kelakon kok kepinginane Gusti. Nomor dua, "Wahai hambaku, barang siapa tidak mau memenuhi atau menjalani ketentuanku, aku persilakan pergi dari bumiku, pergi dari alam semestaku." Maksudnya tidak mau memenuhi ketentuanku itu apa? Kon didadekno kerek, gak gelem dadi kerek. Kon dadekno wong Jawa, gak gelem dadi wong Jawa. Itu berarti melanggar ketentuan Allah. Kon dikei cangkem gak oleh muni, gak gelem muni, berarti melanggar ketentuan Allah. Jadi musik itu semuanya adalah memenuhi ketentuan Allah untuk mendayagunakan dan memanfaatkan potensi-potensi yang ada pada kita. Tangan gawe nuthuk, gawe biola, gitu. Cangkem digawe nyanyi sak piturute. Jadi itu semua adalah memenuhi ketentuan Allah. Yang tidak boleh adalah segala perbuatan meskipun baik yang merusak bumi, yang menyakiti orang lain, dan yang melanggar ketentuan Tuhan. Anda sudah tahu orang Maiyah, wiritan apik ta elek? Ayo sekali lagi, wiritan apik ta elek? Se, menurut jawabnya se, wiritan kapan se? Kita mboten. Karo ndoprok nising wiritan, gak oleh, ya ta gak? Jadi kalau ada musik ono sing mabuk, sing salah musiknya ta mabuke? Sing kudu kok ilangi mabuke ta musike? Mabuke, duduk musike. Ono sego, ono kerikile, sing salah kerikile ta segone? Lah, kok segone kate kok buak? Nggih ta mboten? Apa nih katut? Apa? Kerikile. Lho ya mungkin ono beberapa sego sing katut, tapi kan sing salah sapa? Kerikile to? Ono kopi, ono racune. Sing salah kopine ta racune? Apa terus kon mengharamkan kopi? Sing haram apa? Racun. Jadi kita harus punya dasar berpikir. Jadi tidak ada agama bagi orang yang tidak menggunakan akalnya. Jadi agama hanya untuk orang sing iso mikir, ya. Nek mengharamkan oleh ta gak menungso mengharamkan? Sopo sing ini? Saiki Pak Bupati punya otoritas untuk mengambil keputusan segala hal pada batas tertentu di wilayah sekabupaten, betul enggak? Karena apa? Karena dia diberi mandat oleh rakyatnya. Nek Pak Lurah skalanya, lingkupnya, Pak Camat, boleh enggak Pak Camat di sini di kecamatan A ngambil keputusan untuk kecamatan B? Jadi kabeh ono nggone dhewe-dhewe, ono sistem otoritas dhewe-dhewe.